Bimo pinanjar gomur Suge kadang pamong mitra kinajek mring ketemu dalah putuku ya putuku wis Bromo lan bayi padha tak tinggal ngadep kono pengarepan oleh ngono gawe ya kan gak samarang-marang jeneng kita kulo lajeng wong iki kados klopo sing gak kuwatir paling jauh dateng putraku pun Bathara Wisnu inggih wonten sawapa pun putra pun Bathara Brahmajang dawuh iya Aceh Narada wikati apa Marga iki mau kayangan Suraya kunggan kadang ya kuwi Bathara Kala wis iki kayangku ketekan siji Bathara Kala lho bakal durga wis bakal rusak tatanan kayangan ora salah ade kate pundhe penyuwunipun menapa kadang kula Bathara Kala ya ngene Bathara Kala dina iki bakal nyuwun pangan daginge manungsa lan kepengin ngombe getih manungsa kene kadhe guru klilan iki kepingin to nggih waduh kados pundi lho wah kados pundi ora kaya ngene diparangake mangan ya kuwi bocah kang nandang Sukerto. Nadang bocah nandang terus diruwat ora kena Bathara Kala bakal gawe gawe. Mula dina iki Bathara Wisnu kuwi aja wedi kangelan kita ndak dawuh dadi dalang pengruwatan. Kula iya iki ngaten bocah kuwi wis panjen gawe. Nanging ngaten lho dados dalang itu mboten gandhe kedah-kadah. Rombongan yoga komplit gongso niki wis aja semangat. Nek gamelan wayang iki dicepaki karo kagungane nyanipun Pak Guru Mbah Darmo kuwi selok gamelan wayang iki. Ngaten lho ya. Rombongan iku kan rombongane anakku Anang Toy Catung lho kuwi. Rombongan Ugro Raas kuwi selok becik banget iso ora bakal ujian iki. Nanging jarang niku nang iso moro ndecakake kecambeto serati boten tentang pengendang utawi pengendir saiki ngene Bathara Brahma kuwi tak dapuk dadi pengendir ya nggih wah napa ngaten ya lan atuwa-atuwa tak dadi pengendang wis semenang aku wis pengendang aku wis ambak tuwa wis penak ora montra-montra aku wis kaya Pak Slamet iki tenan nyambut gawe sarep penak pendange Pak Slamet iki mulai ya, iki kudu ganti busana. Kowe aku kudu ganti busana. Aja nganti ngawistarani klan Bathara Kala. Wah, aku didapuk dadi apa aku tak ngegong wae aku. Ora ngegong. Wong kowe cedhak sajen wis arwas. Kowe mengko tak dadekake juru tambe kalian aku kowe. Ganto busana ngaku bocah tuwa, bapak tuwa. Nek dibajok Bathara Kala kula soronen lho kuwi Bathara ya mesake ayo nggih ganti busana Kala mandon yo kumulung ing sata kula
Kurawa kambas dalah bareng wis ganti busa jan bagus wis kaya dewa ndarat tenan. Ninggi Siwa Narada sangandika paduka Siwa Narada. Saiki kowe aja nyebut aku Narada. Saiki ganti busana ya kudu ganti jeneng. Lajeng Siwa Narada ngagem asma. Ya aku tak jeneng ya kuwi Siwa Kalunglungan. Ya to panjakan cenggel to panjak telek wis. Ngaten namanya kabuka nangis Siwa Kalunglungan. Ya aku Siwa Kalunglungan. Kowe saiki nganggo jeneng ya kuwi Ki Dalang Pandhabuwana ya nggih. Napa mekaten lho ya. Pandhawa sarani Buwana Jagat lho dadi dalang uga besaka ndangsang dening Bawana. Indi boten langsuaken grawuh. Dadi kula kaparingan asma sinten Siwa Kalunglungan. Kowe saiki nganggo jeneng ya kuwi misuli to Nyai Sarunge tadi. Kowe dadi bundar kuwi paitane kudu Donuning sing seru muni kana ben dimirengake marang dalang Inoan Yantul aja nganti kejeblong. Yugi putra anu saking jauh leng aku monggo turun dhateng alu campur. Ayo guys, kuda dinot.